Mlayu Mas Gareng diaturi pinarak, aku njaluk tulung dipethuk nganggo mikat manuk larase pelok, terus engko dijaipongke, dikibarke dhisik. Iya. Ayo kene. Monggo Mas Gareng, pinarak wonten mriki. Monggo kula dherekaken. Iya, Cok. Alhamdulillah wis icip-icip beksane Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Tuku cireng neng kutha Solo, Mas Gareng panjang yuswa. Ya amin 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 amin. Nggih tuku tebu cacahe 3. Mas Bayu. Ngapa? Delok napasku. Lah wong napas ya isih penak ngono Kak. Penak apa menggeh-menggeh kok. Menggeh-menggeh nu enten apa? Mas, hukum fisika. Enten apa dengan hukum fisika? Dengan udara yang dingin, oksigen tipis. Lah kok mbok polah kaya ngene iki? Aku nyedot apa? Arep udarane dingin terus di napa niku dipirsani piyai semono akeh saiki dadi anget timbul semangate. Niki sing marai menambah power kula nggih piyai sing mirsani dalu niki. Hebat sanget. Cobi Mas Gareng. Piyai sakmene kok madhep rene kabeh. Enek siji sing madhep rono kae. Oke nguyuh. Iya. Ngomong wajan niki ngetokke bahwasanya tempat sini itu memang sing seneng budaya tasih kathah. Alhamdulillah. Yai mriki pancen minded dateng wayang kok, Mas Gareng. Nggih, kedah. Namung inggih anu, Mas Gareng, nyuwun duka, kula nyuwunaken menapa menika mamitaken dhateng Bapak ing janipun kula sowan menika rak nderekke Pake to. Nggih, leres. Namung gandeng Bapak menika tasih dipun awat-awati dening dokter, tidak boleh terlalu terforsir, mila kepeksa kula ingkang sowan wonten mriki sekalian Mas Gareng. Mila nyuwun pangapunten tuwin kula nyuwun doanipun mugi bapak kula, tiyang sepuh kula, Bapak Haji Anom Surata pinaringana sehat walafiat, pulih kekiyatanipun, Amin. saged nglipur para masyarakat wonten ing jagating pekeliran. Nggih, mugi-mugi sing mirsani mboten kuciwa toh Ki Anom Surata mboten saged rawuh, ning pun diwakili anak loro niki. Dadi kula kalih Mas Bayunu putra kembaripun. Oh, malah aku lagi ngerti. Oh, lah ora ngerti sejarah kowe. Mila bapak riyen paring dawuh, "Anu Bayu, kowe iki aja sia-sia karo Mas Gareng. Kae iki ari-arimu," ngaten. Arep tak pendem kok joget. Wo, bae dadi Gareng. Dadi aku lahir iki gudres getih ngono ya. Wong iki wong jenenge mewakili bapak. Nggih. To, paling boten membuat suasana semakin meriah, semakin regeng gayeng. Wah, jan saestu kok, Mas Gareng. Aku sawan ning kene geloku setengah mati. Kok gelo kenapa? Ora ning pantai ora turu kuwi. Pantai kene lak pantaine pantai ora turu to. Ngliyep. Kaya ngliyep kuwi ora turu, ngliyep terus. Wah. Oh, ora ono. Yen kono waduke iki watu gandul. Kuwi sing diliwati dhewe saka jalan raya kono ngliwati waduk Watu Gandul. Apa watu gandul kuwi? Kalah. Karang Kates ki lho. Karang ki apa? Watu. Ha, Kates ki gandul. Walah. Kowe Lah kurang kok nek cara Banyumas ngarani kates iki gandul, nek piye kene ya bingung Pak ya. Makane sering piknik. Gen ngerti istilah-istilah liyane. Wong jenenge ditimbali panjenengane Pak Sando Junedi. Wah, komplit aku pokoke ngarani. Nggih. Wah, jan piyayi kok ora lepas saka asmane utawa namanya. Sampeyan arep ngonceki asmane Pak Junedi. Nggih, kula Coba. sedina wau lak jagongan kalian Pak Sando Junedi. Heeh. Bareng ngoten, wah, sesuai dengan namanya. Apa maksud dari nama, nuwun sewu, Sando Junedi? Sando Junedi. Per suku kata apa per huruf? Per suku kata, Mas. Oh nggih. Terus San, San ku santai, orangnya tidak terlalu formal. Nggih. Wonge santai, Santai. jagongi kula nggih santai, mboten formal. Nggih, terus do Doa selalu dipanjatkan setiap memulai sebuah pekerjaan. Amin. Terus ju Jujur orangnya. Leres. Terus Nekat merantau ke Jakarta dengan modal tekad supaya menjadi orang yang bermanfaat. Terakhir di Dikenal sebagai dermawan. Alhamdulillah. Loh. Hebat tenan Yen Mas mboten Gareng. dermawan napa enten sinden niki saombyok niki? Ya 11 ngono lho. Seragam biru kabeh, wah, pamer. Durung kok anu waranggana, durung kerawitane kabeh diparingi jaket kabeh nganti tekan peniti karo supir. Oh, apa ora hebat. Wis sesuk jakete seragam wis. Karo aku do ora ngluruhi sesuk. Lah jaket ora hebat. Kowe rasa ngresula urung entuk, aku dhewe ya urung kok. Lah lah kenapa wis nganggo jaket kulit nok sampeyan kok ya. Iki ora mung kulit tok iki, sak tetelane. Wong Pak Junedi iki wis pirsa. Iki sapa, iki kepiye, wis di nganu apa? Pak Junedi pendampingnya Bu Ririn. Apa arti dari Ririn? Ayo. Iki diterjemahke. Ha iya no. Ayo aku wis ngerti nek rung golek, mula tak tekokke. Rir. Sapa? Ririn. Nggih, Bu Ririn. Ri iki riang hatinya menjadi istri dari Bapak Junedi. Nggih. Terus Rin Rin Rino wengi tansah ndampingi Pak Junedi. Dadi. Weh. Wis, jenenge sapa meneh kene? Ya. Jenenge sapa meneh tak terjemahke. Oke, gandeng sampean nantang, saiki aku njaluk tulung dukuhe Krajan. Ayo. Krajan. Heeh. Krajan. Kraki keranjingan utawa seneng nonton wayang penduduke. Ya. Ya bener, heeh. Terus Jan. Jan iki aneh, seneng nonton kok ora tau nanggap. Ya. Ya durung, gitu. Tahun iki dadi penonton, engko tahun ngarep dadi penanggap. Allahumma Amin. Amin. Ya didongake piyai kene sugih rejeki. Amin, amin. Paringi sehat walafiat. Amin. Gitu, Wis. panjang umur. Wis dukuhe wis apa meneh? Desane Kedung Salam. Ya. Ayo. Kedung Salam ku lak duwe kades to. Iki kadese mirsani ra iki? Mirsani no. Pak, ora ketang rokok sak pak lho, Pak. Tak gawe apik. Ngopo ta kok terus rokok barang ini? Oke, kaitannya dengan acara malam hari ini. Kedung Salam terkait dengan acara hari ini. Pripun jlentreh? Kekeramean malam hari ini yang mengadakan keluarga besar Bapak Junedi dan warga desa ini. Nggih. Terus Dung Dung iki dongane para warga, muga-muga Bapak Junedi sak keluarga lan warga kene tansah pinaringan sehat walafiat kalih sing nurbeda godha rencana saha lelara. Amin. Terus sa Saking Pak Junedi dipun gelar wayang kulit kanthi dalang Ki Bayu Aji. Terakhir lam. Lampahanipun bangun Pura Kencana kanthi bintang tamu Gareng saking Semarang. Waduh. Kok sida melu ning mburi jenenge kok ketut. Wis kadung subuh-subuh wis tekan kene kok. Wis. Lah ya wingi bar saka Sumber Manjing kulon. Ora mulih bablas rene. Wah jan kok kaya ditata. Awake dhewe iki termasuk tamu nekat lho. Lah kok tamu nekat? Sing duwe omah ora ngerti-ngerti ketamon wong sakmenane. Ana sing diguang rono, diguang rono. Wah, aku diguang ning daleme anu Bapak Mbah Simbah, Mbah Kakung. Walah, upama aku dadi Pak Junedi tak guang segara Mas sampean. Aku mau ditari seafood tapi kok ora teko-teko. Iya. Nggih. Aku seafood ki sing tak senengi ki kewan sing kelaran. Lah kok ngoten? Lho ana lho kewan laut ki sing kelaran ana lho. Apa? Kepiting. Oh iya. Dipiting ki lho. Iya dipiting, iya. Ana lho iwak sing ora tau ning ngarep, iwak laut. Nggih. Iwak kiper. Oh iya ning mburi terus. Ning mburi terus. Nggih. Iwak kiyu ya ana. Iwak kok kiyu? 9. 9. Oh 9. Wong mburine engok. Ora urung tau mangan kok. Nggih. Mula niki ayo ujube halal bihalal. Nggih, Pak Kades. So warga mriki mugi-mugi dinten menika saling melebur dosanya satu sama lain. Nggih. Saya percaya dengan kepemimpinan Pak Kades malam hari ini yang sudah rawuh mirsani bisa memimpin desa dan warga sini dengan baik dan benar. Leres. Mengkian pun temoto rukun wargane ampun lali Pak nanggap wayang. Amin. Dalange sinten mawon ora masalah, sing penting dagelane kula, Pak. Nek jek urip. Nek jek tembung ora enak, tembung ora enak. Lah wong senengane kok ya. Ya tetep sehat. Mas Gareng tak dongake tetep sehat panjang umur. Amin. Ben wong sak donya ki mati sampeyan urip. Lho, kurang piye aku dadi kanca? Moh. Piye ta dongake panjang umur kok emoh? Oh, panjang umur sak donya mati sing urip aku dhewe enar tuku kopi ning ndi? Ya kale golek warung gawe dhewe kok. Oh, golek warung le. Mas Gareng, nun gandeng niki ujube halal bihalal mengeti Idul Fitri. Kula tak ngaturke lelagon Idul Fitri nggih, Mas. Oh, pun digarap. Insyaallah menika karya Ki Jungkung Darmaya. Menika kadang dalang saking Boyolali. Oh, Mila yo diaturke cara lelagon Idul Fitri mergo iki ujube halal bihalal. Monggo tak dherekke. Yo buka saka saron. Ayo monggo tak dherekke yo. Monggo, Cak. Yuk. Bareng. Surata. Ayo. Kandang-kandang terus kumandang, swara takbir terus kumawang, ambelas sepi ning wengi dadi tandha tumapak lebaran nyata. Idul Fitri hari kang suci, umat Islam suka gembira, akeh kang padha salam salaman, dadi srana nglebur dosa santimure basuki. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin, Allahu Akbar. Kompak sik. Walillahil hamd. Yo, takbir, ayo. Mas Dedi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yo. Kandang-kandang terus kumandang, swara takbir terus kumawang, andela sepi ning wengi dadi tandha tumapak lebaran nyata. Idul Fitri hari kang suci, umat Islam suka gembira, akeh kang padha salam salaman, dadi srana nglebur dosa sesantimure basuki. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil. Alhamdulillah sampun katur, Mas Gareng. Nggih, kanthi halal bihalal lineburna sedaya kalepatan dedosa lahir lan batin. Leres. Kabeh ki apa to sing digoleki yen ora apura ing ngapura? Leres, leres. Ana pinggeting rasa antarane tangga siji lan sijine. Napa, Mas? Aja dilestarekke ning kudu ndang diilangke. Cocok, cocok. Nggih mboten? Napa-napa niku wong jenenge menungsa yen isih urip mesti kedunungan salah lan dosa. Apes murka lali niku sandangane menungsa. Betul. Mula kabeh niku becike tinimbang ngoreksi kekurangane wong liya, luwih becik kita introspeksi diri, mawas diri, ndandani awake dhewe karep ben saya becik. Leres, Mas, leres. Nggih, Mas Gareng. Tidak saling menyalahkan tapi saling memaafkan. Inggih. Ha wong ya anu napa niku piyayi niku nek wis apura ing ngapura ki wis atine ya lega, ora ngregeti pikiran, ora marake penyakit. Boten ganjel teng ati. Betul. Nggih. Mas Gareng, Nun. Menika gandeng bintang tamu akeh banget. Yo mboko siji diaturke. Ke ditanjake, Mas. Ayo mesti no. Mumpung niki nggih suasanane sik suasana ngaten niki. Nggih. Nggih meniki malah pun nglumpuk kabeh. Alhamdulillah. Sampun kepareng sowan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak waranggana yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik daun bangsa ular keket dadi naik daun. Ya ora kok ya nggih. Bakune nembe dipun tepang kalian para penonton. Leres. Nggih. Menika anu, Mas Gareng, aku tak nyuwun tulung sik. Sinten, Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga Kedung Salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Menika ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Wah. Iki Piye? bintang tamu sing adoh papane. Kok adoh papane piye? Adoh asale Kairo. Oh iya, heeh. Kairo. Wis lintang saka Kairo sisan Iya ya ta. Kentip boy bocah iki. Nggih, heeh. Di bocah kene. Mbak Lintang, ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nyedhaki Mas Gareng kene Mataram Mas Anggit. Hai a o e o a. Ora ngira. Bocah kaya pring ngene kok Sik, kondange apa? Pripun to? Ngarani kok kaya pring iki maksude piye? Lah iki lho, bocah cilik jlirit. Lah kula emang pawaane nggih ngeten iki lho, Pak De. Oh, iya. Pawaan. Pawaan ki ora iso ninggal sekolah ire. Nggih. Nggih. Sing penting nadyan cilik sehat ya, Nduk. Sehat, Pak De, alhamdulillah. Sik, sik. Dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa, Nduk? Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya, Masya Allah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat banyak, Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget ngono lho. Akeh banget ngoten lho, Pak. Lah nggih ampun banyak. Lah nggih awet saking mriko wau sampun. Iki ora mung saka desa kene, uga desa tetangga padha mirsani, bahkan di luar kecamatan pun sami. Saka Blitar enek, saka Surabaya enek, Nggih, lengkap sangat nggih, Mas. saka Jember enek. Dadi iki Piye? cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan. Amin. Ayo no. Alhamdulillah. Nggih, Jenengmu ugi. sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok, Wis tok. tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho, Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatma Ruhari Nala Khairun. Panjang tuh, Pak De. Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Kairo ta? Sing dawa wong angel ora tuwa. Lintang Kairo lintang kuwi lincah bocahe tan tanggapane rame. Nah, masa lho, Pak De? Lho kowe iki karya Amin ngono. Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin nggih. Kok sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake leluhur. Leluhur ki wis modar e. Ha niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyayi sepuh sing luhur bebudene ngaten lho. Sesepuhe ngoten lho, Pak Ya yo De, panjenengan. Pilih sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Wong kok senengane. Ora ya padha to, Pak De. Ya ora beda. Anu Lintang isih sekolah, Nduk, sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika. SMA pundi Mbak Lintang? SMA 1 Puncu, Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Lho, dadi mau dipirsani bapak ibu gurune ben bangga, SMA ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang Kairo. Matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Ah, nggih. Jebul biyen ki sik mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa. Sing penting sekolahnya ditutuke, karier tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Amin. Iki ana pundutan lagu Nggih, Mbak Lintang. saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken Podang Kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Wah, jan. Bapak Jun nggih tasik lenggah. Ayo Samenika. jelas ngaten. Ingkang pundi? Oh, Ah. sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti nutuk, Nduk. Nutuk nadyan mau esuk tangine ya didadak. Mergo ketamon iki jurang gerawah iki. Lah nggih to. Saiki isih Tanggung jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Pak De. Iki ape bawane apa, Dik? Bawane. Podang kuning. Nggih, dibawani yo gawane no, Podang Kuning. Monggo, iya Pak Lintang, monggo. Nadyan wujud paksi. Suarane iso Kredit Honda iki piye to, Pak Dik? Tegese kowe Kok malah gawe. Kowe tuk nyanyi sak nyanyian ki iso nggo ngangsur kendaraan. Ya ampun, Wes, mboten, Pak luar Dik. biasa. Tasih ajar sak menika, Pak Dik. Ajar aja jaluk sangu. Kan wonten Ibu sesepuh, Ibu Darsini, nuwun sewu, Ibu. Kae Mbak-mbaknya semuanya. Pojok kae presiden purbakala. Eh, ampun Loh, to, Pak nek Dik. nyawa sampe nek dhewe iki lho. Nggih lho. Eh, PT Kang Bus, wong iki nek ngenyek aja sampe nek dhewe. Oh, ora enak. Oh, kok Ayo. Korpus. Iya lho. Diucapkan ugi, Pak Di. Kula dereng maaf-maafan kalih piantun pundi? Piyayi anu. Kiai Piyayi. Salam nggih, Donomulya. Minal aidin wal faidin kagem Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Kaya bacaan ya. Bacaan pripun? Nggih. Nek ora apa-apa jaluk ngapura luwih apik. Lah nggih to, Pak De. Halo. Halus manis toremra hati. Sengkan kula lana golek isi podang jenar iba bunga ing atiku. Nyanding bisa dadi tombo. Rampung bawa, yo buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Monggo. Isa awan ning omah wis ora kerasa keluyuran anggone sing tak sayang teranggonku kali ora krasa isa awan nganti bengi. Iman yen ya kakeyan kleyang tak sawang mejo ing ngepang kekancangan marini saka katon sarwi ngoceh dhewe ing kalih mejo. Dilakae tak suwun tak ujariti podang kuning agawe pikirku kuning ireng tak sawang katon iba bunga yen katon nyanyi ora bakal ati Omahe Gonggo Mino. Yo kendangane tangan dicepake. Drume. Yuk. Awan ning omah wis ora krasan, keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miteranggonku goleki, ora krasa iso awan nganti bengi. Eman-eman yen nganti liya kangen, kleyang-kleyang tak sawang meja ing pang. Kekencangan terindih saka katoan, sarwi ngoceh dhewe ing ngalih benco. Ilakae tak suwun bojo ngiji, podang kuning agawe pikirku kompi. Seret ireng tak sawang katon manise, iba bunga yen katon nyandring sirane. Ora bakal atiku keki wong liyan, yen si podang andudut ati kepranan. Ora mendo atiku tansaya ndatra, tak senanani sona pikat pulute bando. Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Nduk.